Nengane wani karo dewa, bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para tita. Ana nganti guru nggawa cestri sula. Tanda ngono dhewe. Ya Maria, Bu. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tua kok diciluba. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kuya Sisbrono ora. Weh. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ayo ora apa-apa. Guru nggawa cestri sula. Oh, Pak. Penyakit. Nggantuk kecapan lek semanten Iwang Pikulon manik moyo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ngawe sanggyaning para Dolandara pating bebener, pating cowok kontrito blutakaning garadan. Dene paduka Dipramesti Bathara Guru teko ngawe sanggaring para wadya bala Durandara. Ingkang raka ing sidhep pangdal-dal pun Narada cemadhong dawuh. Ibu kula kula cemadhong dawuh. Rama wukulun kula cemadhong dawuh. Rama wukulun kula cemadhong dawuh. Rama wukulun kula cemadhong dawuh ingkang putra pun Yama Dipati. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika putra. Punapi? Dinten sak mangke badhe ketekan sedyanipun ingkang rayipun Manikmaya. Leripun menapa paduka paring dawuh kemengeten Kakang Narada pun abi di kula menika rumangsa kagul kula menika rumangsa getun dening ngatosipun kula menika dados nalindranipun para dewa sedaya titah samya sumuyut nungkul dhateng pangripun Manikmaya sedaya titah samya nyembah dhateng pun Bathara Guru namung emanipun wonten setunggaling titah ingkang wantun malang kadhak mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan diwaning para dewa. Sinten titah ingkang wonten mboten kiranging tata krami mboten purun nyembah dhateng paduka Dipramesti Bathara Guru. Mboten sanes kejawi namung Kakang Ismaya, inggih Kakang Semar. Mila dinten sak mangke panjangka kula badhe kasembadan mboten wonten titah ingkang badhe wantun kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Nadyan Kakang Semar kula kinten sak mangke badhe sumuyut nungkul dhateng pangraipun inggih menika pun Jagat Giri Pratingkah ingkang rayi ketitik sak mangke wonten srana anggen kula badhe damel srana Kakang Ismaya nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Alah talah perkencong warudaya pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe kula nyuwun sewu lho di panjenengan menika leres dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalendraning para dewa namung nuwun sewu ingkang langkung sepuh kalian paduka Dipramesti Bathara Guru menika ugi wonten inggih menika setunggal Kakang Semar angka kali Kakang Tejomaya lare utawi titah kali menika dipun menangaken mboten ngaturaken sembah kalian Dipramesti Bathara Guru nanging kula kedahipun nenget kula menika nalindranipun para dewa nuwun sewu nadan panjenengan menika nalindraning para nalin dewa nanging panjenengan menika menawi dipun petang babakan yuswa langkung taruna tinimbang Kakang Ismaya nanging tetep derajatipun nginggil kula tinimbang Kakang Semar. Kakang Semar menika namung derajate ngaceplik, menika namung batur, menika namung titah. Menika namung panakawan teko mboten ngaturaken sembah kelawan ingkang rayi. Tur langkung-langkung Kakang Narada kula menika kagul kogelan manah kula kalian Kakang Semar. Dipun sababaken Kakang Ismaya menika ingkang tansah mbebujuk dhateng kataing titah supados mboten nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya nanging nyembah dhateng pangwasaning Gusti Maha Nasa.
kula kinten menika tumrap kula klentu. Ah, mangrimin sampun ngantos keseso. Klentunipun wonten pundi? Jalaran ingkang dados nalendraipun para dewa menika kula. Inggih, namung nuwun sewu, panjenengan menika gusti taing Gusti Karya Jagat. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng kawawagen babakan derajat pangkat lho, Di. Rumaos panjenengan menika dados nalendranipun para dewa tumuntun para titah kedah nyembah lan panjenengan. Mboten. Panjenengan menika dipun paringi pakaryan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingka utawi Sang Jagat Tunggal. Menika supados niti priksa dhateng mobah musi ing titah. Sampun ngantos panjenengan menika dados dewaning para dewa tumuli sedaya titah nyembah dhateng panjenengan. Mboten menika lepat. Kakang Rodo, punapi? Mugian datus ning kawuringan dinten sak mangke Bagong nyuwun pelempertangga jiwa jambu dipunirmala. Badhe kula paringi waton wonten syaratipun. Syaratipun menapa? Syaratipun Kakang Semar kedah nyembah kalian Manikmaya. Dumunten lajeng kedadosanipun kula dipun wangsuli dening pun Bagong, malah Bagong sajaipun boten narimaaken menawi tiyang sepipun kedah nyembah kalian pun Manikmaya ingkang rayi Kakang Rada. Bener Bagong menika. Mereka bener Bagong, mereka menapa? Bagong mereka anakipun Semar, nek wong tuane dicecamah. Mereka sinten ingkang mentolo? Mboten badhe mentolo, Di. Kula nun sewu lho. Kula namung leresaken, kula mboten badhe mambang mambenge parang paduka, ning kula namung leresaken cak-cakaning sejatosipun. Sedaya ingkang kumelip ingkang rumangkang gedulungan kulit daging, sedaya kedulungan nyawa menika titiyaing Gusti Kang Maha Karya Loka, Gusti ing Maha Nasa, Gusti ing Maha Tunggal. Dados ingkang dipun sembah menika namung Gusti ing Maha Tunggal. Menawi dewa menika namung utusanipun Gusti supados meratitisake dhateng ngobah musi ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados dewaning para dewa kok kabeh titah kok nyembah panjenengan menika mboten saged. Menika lepat. Kakang Trodo, punapi? Nah ingatan Kakang Trodo mboten sarujuk tuwin mboten matuk kan rumanggih kula. Nuwun sewu lho. Menawi bab setunggal menika kula mboten cocok, kula mboten rumojong lan kula mboten condong. Sabab menawi mangke ngantos Bagong menika wonten kan para Jawata, ah menika mangke dados jalaran Jawata kewirangan lho, Di. Malah kula nglempakaken anak-anak kula para dewa menika supados ambesmi papan pernahipun Bagong. Terus pundi? Supados ambesmi papan pernahipun Bagong utawi bali wismanipun Bagong sak kawulanipun badhe kula besmi. Amarga Bagong sampun wani kalian panguwaosipun Jatimurti inggih rayipun Manikmaya. Lah. Oh, lah ngoten to? Inggih, Kakang Rada. Ah, lah nggih sampun lha ngatur sumangga. Namung kula nun sewu kula ngaturaken tunggak waru godhong dadap tekesipun. Kula mboten melu garap. Nek ana bobol boroten lakon. Nek wonten kesandung kesrimpet ing laku kula mboten garap perkawis menika monggo kula semanggaken Adi Prawisi Bathara Guru. Lho, Kakang Rada menika pujangganing kayangan. Leres kula menika kami tuaning kayangan. Kula menika Nalindra, panjenengan Nalindranipun. Menawi Nalindra menika nggadahi gegayuhan pujangga kedah rumojong, pujangga kedah nyengkuyung. Sing kandha sapa? Anek pangartine menika apik kula rumojong ning nuwun sewu pangarti panjenengan menika mboten sae. Panjenengan menika ngobah-obah kanthi terming jagat, luwe-luwe jagat papaning Bagong. Panjenengan obah-obah kanthi dawuh kalian putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dhateng bali wismanipun Bagong. Napa menika apik? Napa menika sae? Panjenengan menika dewa lho, Di. Sak tindak tanduking Jawata menika saged kinarya patuladan, saged sinudarsana dening para titah. Lah nek pangartine dewa kaya ngono ki terus pangartine titah kados menapa kula badhe mriksa? Sameneika ngaten kemawon. Kakang Rada cetha mboten sarujuk, cetha mboten mathuk. Bloko suta mboten sarujuk, mboten mathuk. Menawi ngaten sampun. Nyarian kula wonten timbalan. Surawati wonten timbalan. Brama Budawaka wonten timbalan Mukulun. Yama Dipati wonten dawuh. Kerit Lampit Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Aja wedi kangelan. Papan dununge Bagong karan padukuhan pringapus gawenan Karangabang yen pancen Kakang Ismaya ora kersa nyembah kelawan panjenengan ulun luwe-luwe Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplung aku ning kawah candra dimuka prastha dapat duka rama pulun maringipun bidhalipun para wadya bala durandara benjang menapa
ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan Indra Bromo lan Yama Dipati. Karyan putra lamun gawekasan tetapake para wadyabala dewa monggo aku mengijen blas ora ana kancane gareng takon ngewangi ya ora gelem Petro ya ora gelem alasane werna-werna oke ora masalah ngopo aku wedi urip ya ming doyak-oyak bangplet cete mbok ya lho ngopo aku urip esuk 2000 awan 2000 bengi 2000 sedina paling ora molas e. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak iki kakange Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakange, blas ora duwe tata krama. Gong. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki totokane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petro piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira iman karo patimu, kowe tak iman terus. Kowe tak iman, Reng. Bali ana, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Lah kowe kakangku kok arep tak kake sapa? Oh iya wis ning aku trimo melu perang kok aku ya trimo melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik. Rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya, Truk. Ha iya. Ya sae-sae-sae awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu, wong wis diwangi kok. Kono ganti karo kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe ngau kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae kok ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae? Ora usah do mundur. Hater, Reng. Ha iya. Petro ya ora usah mundur. Ora usah. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur, aku tak mundur ora. Guru Reng wis sing kleper kalu. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amo dhewe engko tekan kene dintani kene bae. Heeh. Adupane rek. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikta ya prawira sapa iki Tru aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae nuwun sawu mas sampean dewa yo ulun dewa oh dewa kok Tru ha iya
Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong Waspadakno ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Woi Dian. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan dirasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Wendra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti? Nang kono. Lho. Ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak tak basa iki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep apa kowe dewa terus aku ora basa karo kowe? Aku kualat apa? Ha, Wandra. Lho. Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan ya ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to le. Wedi. Jireh minggat kana wah tandangannya dewe cakok nyelak kudis nek ana sego kaya wong waras nek ana gawean kaya wong masuk angin rasa wedi ya wis alon-alon yo heeh terus karepmu ngopo bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru terus nek wis nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelemnya ke aku ngorban ke derajatnya orang tua aku ini aku anak model piye ndro aku tak takon kowe hah? Aku anak model piye bapakku ini di derajat apa bapakku ini orang kere, gedibal, orang melarat ini kaya Sang Hyang Ismaya kowe ini nyeluk kaya Pak D ndro aku tadi kowe wani akon Pak D mu kau nyembah drama aneh bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kelabang sisan kowe. Omong arep dikelabange kok mung ngira jama. Anjuk kowe tekan ngene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku. Ngikhlaske bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelemertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi rame ngigo pertikele bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki meng bapakku tok, mergo luwih tuwa trimane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu mlocot ora. Hah? Omong iki anak elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku iki Pak D yang nyelaku kamas orang kok cengengesan yang ngono wilah dalah wani karo para dewa sing tak wedeni apamu aja kok mengko bapakmu wis tak tantang kok kok mengko Wendra Ndra bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe aneh ya ayo ngejak apa ora minggat legandang dening tanganku legandang jangan legandang begadang jangan begadang macem-macem tiba tanganku orang jengkelang mati dening aku pangga ayo nih ngajati lah terus iya nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati karo ngantem aku ora ono apa-apa nglecak dhewe kok. Ha ta? Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endro lagi areng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Ha baro. Wis cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Nah ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Yo.
suwe. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Ini percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asem mak diwane ampuh. Kaya kowe mau ketunyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpas kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ha iso. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem go napa? Ah tak arah ndas. Mosok jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kunang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kayane aja lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak biyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kok nganggo aji lembu sekilan, kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sira aja nggon dada. Ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik, nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karemu. Oke. Kaya nggon saklar. Oke, semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndamat, jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane, aku ngamuk tenan iki. Wah! Maning jajalanan pono kawan murang toto wani gawi geger putraning sun moro jawoto Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu ora menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Suro kelakon ngobar dusun pring atus dina iki. Sabar Gong, sabar Gong. Colke, Cak. Colke, aku wis ngamoni. Wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong, Gong sabar. Colke, cok iki gemet colke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Eh sak durunge kowe nutuki aku kowe tak kandhani ya wer. Ngapa e? Kowe ngerti ora sing digowo? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei, drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak kandhani. Cis kok karo es. Ah iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Truk. Aku wis omong karo kowe, Truk. Aku mati ikhlas ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik.
Karena mbiyen leng meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning delik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki omong ora tanggung jawab. Ah, sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Ana padha nomes tak kayang wingi-wingi ya to. Iki karo bapak yo wani to ya. Amangkel aku. Kae iki omong ngono kae isane meng ngomong nek kon temandang. Weh kusike. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Betara Guru nggawa cestri sura. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Heeh. Nek kok bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono, ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak Betara Guru nggawa si es. Ces. Hah? Ces kok si es? Ah, Betara Guru gawa si Ces. Karo si Tri apa to? Trisula. Tri Ces Trisula. Ana no, jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini, sini. Ayo, sini, sini. Ah, sini, sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bedara guru nggawa cestri sula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti urusane dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya, kowe sithik dirungokke sithik ora njur bedheki. Pak. Tara guru gak cestri sula. Ada teh. Awas ora bakal luas saka kowe. Lah salah e. Kowe senengane wani karo dewa, bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembahaning para titah. Ana nganti guru gak cestri sula. Tandang ngono dhewe. Ya mer ya. Bu. Nesu. Si Maria. Aduh. Ini dia. Wong tuwa kok diciluban. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sis brana ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Tru. Lek lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cestri sula. Ha, Pak. Penyakit. Buku arepe dhewe. Anakku arep didu karo cestri sula iki. Anggepe guru iki pikirane nek ndi? Ha, minggira tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asem iki. Iki sing-sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing-sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir cestri sura ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ikhlas ora ikhlas ngopo? Ya, Tru. Ayo mundur. Heeh. Mendek temancep. Ayo. Endek Semar mudar. Kowe mikire tekan cek kok sik. Nek iki mati, heeh. Kowe arek guru gareng entuk lemah. Cah edan ora. Ada? Ada, ada. Mundur. Tro. Heeh, kok sik lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Meneng. Rasa kon ngati-ati. Iya, Pak.
aku jane wis males ndek dadi anake Semar wis males. Cetil pretung. Wis ngrekoso. Glo kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubiar kene Pak. Boyo. Wah, ta Dre, sembrono ta. Boyo. Waduh. Aja tak kok ngene are. Kok sak penake dhewe, eh, tekan kene kaya ngopo? Nyangking Cestri Sular gue ngopo? Ayo Wang Sular harbo gue ngopo? Ulo badi mejai pun Bagong Kakang Ismoyo mergi sampun ngerisak barisan Dewa. Barisan Dewa kok rusak mergane? Kulo dawi sepatus nyempeng Bagong. Lah aku minta-minta aneh. Lah aku karo wong Bambung kok tak ladeni? Karo wong kong ini kok tak ladeni? Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja, aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodhani ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondheli aku. Sikile iki ngubert, sikile kan ngene. Pak, piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak. Kulo yo melu lho, Pak. Petruk yo gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mlebu mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan? Sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat tok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Aku dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engkong aku tak cap jempol, cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawane ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun, mboten kula ora Bu Adi kula sing tak tresnani, Gong. Sak pungkurku muga-muga kelakon panjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis Gong ayah meninggal ngono. Terus gareng Gong Kang Mas Sirno. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomere tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe gareng omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis main kana ora apa. Bojoku sisan Gong. Mole mlaku war ndek wae. Bojoku kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Nukoke sandal ya kangelan. Minggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo, pukulun kula dherekaken. Thank you.
merdeka. Es sugih Semar mati. Monggo lemah Semar ki pelunggu disewake karo Semar. Gareng ya ora ana petruk ora ana. Wes kekecah sertifikat. Nah ini gareng yu sertifikatnya di buatan kaya wampleng buat ngono. Banyak orang anarkis orang itu dit neng kok sepi ya suwe-suwe kancaku sapa wis jajal rana kanca ngomongan mongko nek aku biasanya nek dong randi kanca neng ini gareng pas selo aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana terus meng dicemplungi awu sing penting wedange ireng terus cah loro kang senan nang ngene Petro tekan ngene Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik ngrembug calon lurah calon dukuh ngrembug kriminal wis werna-werna dadi seneng atine ane nang ngene iki. Angar omah-omahane sapa wis jajali. Wis. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus andaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni nek wata gok ora nesu kampleng pok wah kowe iki wong tuwa dikelapori kok malah cengenges aku ora ngerti Bagong buet wis nek ora ngono ndak wata gok ora melu perkara iki kudu tak lebokke ning masalah iki ndak ora melu wah aku sing sowan Jawa Tegok aku anakmu Bagong aku wakile Bagong gawanan ning kayangan Petra ya ngono aku wakile Bagong gawanan ning kayangan wah iki mesti bapak karo gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru lah terus kowe mrene ngopo aku njaluk si Tegok ngamuk ning kayangan ya wayo kusik to ora perkarane bapakmu karo Manik Maya to apa to kok rate jama ya to ora tunggal sak endok to saiki aku tak takon nek Ismaya dipateni Manik Maya kowe ikhlas ora lha aku akon kepiye aku ora ngerti perkarane kok kok tak jebloke wetengmu lho kok gelem munggah ora aku ora ngerti perkarane iki omah tak osase lho iki cangkemmu tak ambake lho gak turutan agak bangane geger mungsuh wong rada kocluk nek ora tak turuti ngrekoso kowe piye ngene ya gong aku ora melu-melu ning nek aku mbantu kowe tak bantu ha kuwi jenenge angel ora melu-melu kok nek bantu arep dibantu kowe munggah ning kayangan ijen ngamuk ning kono ngamuk nah aku mati ora kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar Podo. Anake Semar Dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu, udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhun ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Krama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petro Petro kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Kak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kon piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luput ing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun.
Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Weh, tukuk cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ha iya. Engko nek wis dadi wae. Aja weruh Werkudara ora wangun. Sapa? Anu ae, Gok. Aku pengen anu sa. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sak durunge ning kayangan arep mubung-mubung golek temon. Oh, cah edan ora. Lho wong wedok kedhepi katut, wah gleleng. Terus tak nei tirta pawitra maning suci. Ora ngerti tirta pawitra. Ayo, Kak. Isa ya, Kak? Isa wae. Ning ku ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gak di balik, Kak. Aku malah tratapan. Wis tak balik ndoro Raden Janaka yo. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Wonten dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Ngapeli Dewi Suprabu. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rungkel aku wis mrono-mrono. Wis gak diwalek kok. Ngambet ambegan. Hah? Ngambet ambegan. Sari ya, Kang. Wis bacut metu kok sori. Edian. Panganane buatang apa ya? Mambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon ya, Kang. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis totot. Sak jeblok wetenge kok. Wak gogoi cangkem. Sobe. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis gak wis? Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjaga. Langaning kalang wanaglar wandan moncar aku saiki mengkari manut mongko aku tekan kene ya lungguh ngisor ora kok ora ngajeni karo kowe saiki aku tak takon arep tok kapake nggonku nanggung dosane anakku Bagong para guru Kakang Ismaya piye kula aturi lenggah nginggil Kakang kok sik to. Ha kok kowe terus dawuh karo aku lungguh dhuwur Kakang menika kadang kula werda. Kula kedah ngabekti dhateng Kakang Ismaya. Mau kowe muni yen to ana titah ning jagat ingkang ora gelem nyembah. Karo kowe mung siji-sijining titah ya kuwi Semar. Aku wis ngrumangsa niluput, aku wis ngrumangsani kleru. Lah kok dadi saiki kowe ngendika kaya ngono isirmu piye? Monggo Kakang ngemuti pinten-pinten. Lelampaning ing sampun kula sandhang. Kakang Ismaya kula aturi lenggah nginggil. Kowe ora pasang walat? Mboten, Kakang. Ya syukur.
Aku melu seneng dene wis tinar buka rasamu. Kowe iso sumingkir saka rasa gedhing keburu sengit karo kadangmu tuwa aku. Malah saiki tekan kene aku mbok mulyakake. Dara guru, aku ngaturke panuwun. Mboten dados menapa Kakang dawah sami-sami. Ah, syukur-syukur di menawi panjenengan sampun nemut Purwaduk Sina. Kula nderek bombong, kula nderek marem. Wontene kula nderek bingah. Jangan tika diprapsi Bathara Guru ngelenggai minangka dados kadang tarunanipun. Inggih menikipun Kakang Ismaya. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ah inggih. Kakang Ismaya. Piye? Ngemuti. Saestripun menapa ing kula lampahi wonten padukuhanipun Bagong nalika semanten sayektos menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Namung kinaryo abang-abang lambi iki mawon Kakang. Wah, kowe iki senengane ngedeg-degi karo wong tuwa. Mongko wit budhal saka padukuhane Bagong rasaku wis ora kepenak. Lah kok dadi saiki kowe ngaturake pengendika sing kaya mengkono ingkang manem Brahma, manuhara karo atine kadangmu tuwa. Inggih. Malah sap mangke Kakang Semar sasampunipun rawuh wonten ing Kayuwangan tumunten badhe kula tanting. Eh piye? Arep tok tanting apa? Menapa Kakang Semar tasih kepengin dados nalindraning para dewa? Heh. Lah tek ngono pandangonmu. Krono menawi Kakang Semar tasih mbetahaken kul pendhenan menika dados nalindraning para dewa, kula badhe lereh keprabun. Kanalindran Kayuwangan kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Ah wis ora, Bathara Guru. Wis matur nuwun, mbok gelem Pak engko aku tak dadi dewa. Dewa sapa? Dewa Nala Garib. Tugase nagihi utang-utang. Kuwi aneh-aneh kok mbok ya wis rasane dadi dewa wis ora apa-apa sing ngene iki wae. Aku ngaturke panuwun Bathara Guru. Inggih Kakang mboten dados menapa saestu. Kakang mboten purun dados nalindraning para dewa. Wis matur nuwun. Mila kamanunggalan antawisipun ingkang rayipun Manikmaya kan Kakang Ismaya menika badhe kula sugata. Eh, tok sugata apa? Karepmu piye? Badhe kula caosi dedhaharan. Kejawi sak pirangan dedhaharan menika kala wau badhe kula paringaken Bagong. Nanging kula ngertos Kakang Ismaya menika sak sampunipun dados titah dereng nate ngraosaken legining pelempertangga jiwa. Lan segering jambu dipun nirmala menapa Kakang kersa kula caosi menika dados tandha tresnanipun ingkang rayipun Manikmaya dhateng Kakang Ismaya. Dara Guru, aku saka omah mau wis sarapan. Dadi ora usah dadak mbok sugo werna-werna aku wis nampa lan wis trima banget. Mboten. Menika tandha tresna kula dhateng Kakang Ismaya. Purun mboten purun kedah Kakang Ismaya angrahapi dedaraning sampun kula caosaken dhateng Kakang Ismaya. Kakang